jenengan ora gawe-gawe nek ngunekke aku. Ora nyoto kok. Aku ya nyoto. Aku ra mengso ngunekke Tatin ki sinden ning raine rai galak. Raine kejem, sadis. Ayo ora percaya? Sadis mboten, sederek? Medar ora kowe. Neng ayu ora? Nek le ayu ayu. Oh. Lho ayu, nek le ayu ayu, aku percaya. Nek ya kuwi nek le galak kuwi lho, wong ayu kuwi iso kok nyepetke patine wong lanang. Lah kok iso? Lah ya mergo galak kuwi. Aku ora galak ya. Ah, opo? Galak iki galak ngandani. Ngandani apa bojomu iso ya kuru, iso ya kuru. Ya mergane tak kandani, Pak, nek ngene iki salah, nek mendem iki salah, nek main salah, nek ngene salah, nek dolan karo dalange ya salah ngono kuwi lho. Kuwi ning kene iki sesuatu yang tidak nyata itu tok omongke aku ora seneng. Kok tidak nyata? Dolan karo kok salah. Lah aku maca SMS-e lho. Piye muni piye? Lus ayo roke-roke ngono kuwi. Lah kuwi ora ngerti istilahe penabuh kok. Penabuh istilahe kanca-kanca sing lanang ki nek roke-roke ki tegese ayo lus sinau prihatin. Oh ta. Wah. Oh, sing kulina dijak iki barang mesti. Prihatin nanti. Prihatin apa? Laskar bit prihatin, jalan wates kan. Ora prihatine napa e? Ayo sakarepku. Mbak aku melu. Rasah kowe malah. Ayo prihatin ta? Kowe keprihatinan kok malah. Lah kok wis rasah digagas ayo kayak nembang senengane ngurusi urusane wong lanang ngopo to iki ya soalnya kok aku dinek galak karo wong lanang ya galak iki ndelok-ndelok yo galak tenan kok ya ora ayo sindhen jenenge iki ra tiwi iki rupane rupa halus I Agnes kuwi galak ning ra pateko aku seneng gedang lho waduh cang itu bagi ya cah cilik meneh lah piye wis aku ra arep omong kowe apa-apa tok jurus-jurus kae wis Jare gedang ayo aku seneng gedang. Kene iki wong kesepian cimahe iki. Jurus-jurus. Nah, aku ning mau nek sing bengkong ngene iki emoh. Aku pengine sing lah iki lumayan iki. Oh iki diluruske iso digit. Eh ra ono gedang kok digit iso. Lah iki dialog lurus e. Wah di platina. Tenang. Plenyok. Ini jenengan digip ora? Piye? Gedangmu? Piye? Digip mono? Ora. Berarti wis lurus. Wis lurus. Udah dari tadi. Udah dari tadi. Aku kan gitu entuk pi, entuk vitamin tenan kowe. Wah, musuhe akeh ya. Pokoke kejuaraan iki. Didonke, didonke. Tulungi, Pak. Gendong, gendong. Tetep keris ya. Kok keris? Gendong ngarep. Iki ngarep. Piye? Piye wani ora? Oleh tenang kok, Mas. Lho, monggo. Ning nek kowe ambleg aku ora ngerti lho. Piye, Mas? Kuwi ketoke semono bobote 180 kilo lho. Wah, padha karo ngluwi tok pacul. Piye ayo gendong? Lho, Mas iki. Bu paten ono sik lho, Bu. Apane? Aku dadak kon mateni ngopo? Ah nek bopo gak akene wis kesel mulai genti njaluk bopo. Tapi ono sik delo. Kuat gendong aku ra. Biasa. Yo, aku mbiyak iki to. Ciro adepe rene, rene. Yo. Siji. Rasa kriyip-kriyip. Hah? Rasa kriyip-kriyip ngopo? Kelingan. Kelingan anakku rombone mbiyen. Ngopo to? Selangelak kok. Terus piye? Terus piye? Selangelak terus piye? Mongko mbokne iki wis saya. Heeh. Trokor ngene iki. Kok praktek karo aku lho. Piye? Nyeleh gelas e, Mas. Kesuwen gak kok medun weh. Nalon. Waduh, lha ya semono bobote tangan rok e mak jelek. Lah piye iki lagi tangan ya? Ning kesehatan itu perlu. Terus rasa cilik ning sehat. Lemu nah, juga sehat. Ngapa? Iya, Tin, maju, Tin. Wah.
Fanny oke ya Tatin. Ya. Lon. Ancen saya ngedram jaluk. Ayo, ayo ke dini semua nugi semangun man, dedem, dedem, lepek, dedem, lepek. Piye? Rapiye piye? Muni apa? Orang muni. Muni wae. Orang wae kok orang muni. Nek muni yang ada brandnya aja, ada brono. Mah, aku rasu di dalam rai. Lagi kenapa? Esket mumbengi aku dem-deman pokoknya. Masalahnya? Ya masalahnya kowe iki terlalu anu lho, terlalu apa? Nek ngunekke aku terlalu kebangetan. Ya. Jenengan ora? Tidak dengan fakta. Nek dengan fakta ora masalah, ning kowe iki gawe-gawe. Jenengan ora gawe-gawe. Lho, napa? Pak, Mbak Tatin itu cantik, tapi kenapa judes enggak mau senyum? Oke banget tak duduk-duduke apa piye? Lah kok nek aku guyang-guyu darani edan. Ya ora terus sang lagi jejer dedok. Dut, iya edan nek gue banyak. Lah ya serba pekewoh. Ayo senyum dengan penonton senyum. Itu senyum. Oh iya. Orang penonton muni, ayo Tin. Ngobok. Itu jenenge gue orang menghargai penonton. Penonton bengok muni Tatin karena penonton ini seneng karo gue. Apa iya? Sangat. Gila-gila penonton sini gampang gitu. Sapa? Ini nganti paduro bojone perkara gue. Wah, lek ngefan karo kowe luar biasa. Lah iki sapa ta? Ayo mbok. Wong ngefan po piye? Kowe iki duwe HP, duwe nomor HP. Aja lunga, aja lunga, aja lunga. Iki maneman demite. Masak aku demit. Ora. Ayo demit kok ngono piye nek kowe? Nek ana demit kok ngene iki piye? Aku dadi gendruwo, Mas. Oh. Nek aku demit tak anslupi lho. Aku sih. Hah? Tapi ya. Nek demit kan cak ang selupi ngono lho. Coba selupono. Ah kok dengo Ardi selupi kok dengo. Mapan, Mas. Oh. Lah skondi, sko bun-bunan apa sko ngisor apa sko tengah? Karemmu. Kok karepku? Sak senengmu. Wong tuwa ki kur meneng pokoke. Aku mau nek meng meneng. Tak obahne. Ya aku tuh obang loh, nah. Kita gulai duit malah no. Bapakmu nangkini nungklek, nungklek. Guyu lah sidik. Aduh nak guyu malah kru. Duitnya karo aku, jangan mat ke liane. Oh, cemburu tau bisa. Jangan cemburu, jangan-jangan cemburu kita. Jangan-jangan cemburu. Ya. Ada? Reneng lagu kok. Ada diajeng? Aduh, kayaknya kok njur diajeng. Oh, mau diwingkeng. Mana diajeng lah diwingkeng. Ayo yang putri. Bayang. Ipa bunga ingat tiku. Nih. Halo sayang. Aku cik kurang ayu po piye. Mungkin cantik. Kini kok saya ngematnya kadang-kadang mata nih. Loh. Makanya BPJS itu yang tidak bisa dibayar cuma penyakit mata dan hidung. Terus maksudnya piye? Mata keranjang ora iso ditambahke. Hidung belang juga enggak iso. Nang kenang. Wes. Aku iso nambani lho. Ning nganggo tangan loro. Kuwi nek basa Indonesiane. Piye tak tambani anggot tanganku loro iki? Geli. Tak sogokke engko. Kaya wong daden iki sogok.